Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malek ini keluarga sederhana. Pemirsa, Nalana mangkat kerja, mae arep mangkat pijet. Jadi terpaksa mae ngecek pemirsa, kayak ditunggu di tempat telemis. Pagi-pagi sekali. Soalnya jari ngantri akeh banget. Pijet. Jari ini Mbak Yanti ki enek kene bloro pemirsa. Jadi ini aku yo aduh men ngono. Wes kingko disepil nek tekan kono wae ya pemirsa di perjalanane gak sepiro. Gimana Andi yuk? Hah? Iya ketoke iya ya. Ning iku sing duwe pesantren kilat kok belok kanan ya. Oh iya. Cuma waduke lho ya. Oke, kita lihat situasi dan kondisi di tempat pijetnya yang dikasih tahu sama Mbak Yanti. Oke, nanti kita lanjut. Ketepaan pas syukur lewat ya. Ini kok rene. Ini kok. Iya. Untuk jalannya api yo ya. Ini suasananya pemirsa. Aku gak lihat kopi ya. Kopi gak terpakai sih. Alhamdulillah pemirsa sudah sampai tujuan. Itu loh pemirsa yang dikasih tahu Mbak Yanti. Ternyata lumayan jauh juga. Sudah ngantri pemirsa di tempatnya seperti ini. Tuh banyak banget. Dan nanti dilanjut pemirsa ya. Teni nunggu kita oke banget tuh. Terus ngantri aki pemirsa padahal budale yo gasik lho. Jadi yo iki gak apa-apa sing penting tombo teko penyakitnya padha lunga pemirsa yo. Mbok menawa cocok dadi nek iso semangat meneh nek kerja, nek mergawe. Oke. Bahaya guys, bahaya, sangat-sangat bahaya gitu. Belum waktunya anak kecil sudah geger nono guys. Tuh nono nggak tahu minta kemana. Nop ya nop. Mae lagi pisan ki pemirsa yo mau pijet tapi iku pemirsa disuruh makan dulu juga soalnya nunggunya lebih lumayan lama. Jadi koyok neng restoran pemirsa yo ada makannya juga. Gratis belum makan juga guys. Ayo makan mumpung di sini guys. Mudah-mudahan cocok. Buat pemirsa buat main
sini. Makasih. Mari kita makan dulu. Tekan ngomah meneh ya pemirsa, ndek mau pijet. Jadi pijeten ndek mau ki makate ki 6:30 pemirsa yo. Tok kono sekitar jam piro mau. Jadi ngantri ki lumayan suwe pemirsa. Ngantek jam 10:30 nek gak salah, apa jam 10 luwih sithik lah. Lagi gilirane mae. Jadi pijete kuwi memang apa ya nek ngarani ya luar biasa pemirsa. Mak iki dipijet muni kabeh pemirsa awake. Jadi ya enek kelebihane juga pemirsa. Kayak seperti punya apa indra keenam pemirsa. Jadi make pas rono ki langsung ditebak mbah guyon mbah ora, tapi ki bener kabeh ning make. Terus Mbak Yanti yo ngomong, aku mbiyen yo ngono, Mbak, ngono kan. Aku mosok meteng sak wulan pijet rono ki dhek iki yo roh nek mambu apa ngono jere iki wangi apa piye ngono. Terus aku yo muni ngene mau ambek Yanti. Yo Yan, aku mau ya ditebak karo bapake Yan, aku muni ngono. Tapi ki yo lucu juga pemirsa yo. Mak kadang ki yo apa gak percaya tapi kok podo kenyataane ngono. Mak iki ditebak jarene ngene, ora tau dinggo dadi giyo loro kaya ngono ya pemirsa. Tapi mak yo dasare mak yo ngene. Loh, Bapak kok ngertos ya kulo aku muni ngono ya pemirsa. Terus mari ngono aku ditekoki sing dikeluhno apa kaya ngono kan. Terus mak jawab, mboten ngertos sih Pak, kula niku dodone kula sesek terus teng pulung ati niki nek tinggi watuk sakit. Terus rasane awak loro kabeh. Kan nek ngono ya pemirsa. Watuk pilek kaya ngono. Sing bapak ki muni ngene, si bapake pemirsa. Jare mak iki lambunge naik. Terus karo mak kaget. Karo wetenge turun beruk. Mulane awake loro kabeh. Terus munine engko nek wis tak dandani wetenge saanune engko lak penak kaya ngono. Jadi tenan pemirsa wah. Nek mijeti hitungane yo terah gak ono pemirsa yo beda desa beda cara nek pijet. Tapi menurut emake ning kono mau emang sangat-sangat istimewa. Istimewane piye? Wong pertama teko istilahnya kan ya memaklumi ya pemirsa. Dari pertama datang kuwi kan ngantri. Kuwi diwenehi mangan pemirsa yo, diwenehi sarapan. Kebetulan mang make kok omah yo urung sarapan, dadine yo padha sarapan gentenan kaya ngono. Piring iki yo tumpukane akeh banget pemirsa soalnya nek ngilir ki yo wong akeh, mulane yo dikeki mangan. Kaya ngono. Dadi saurunge kuwi pemirsa yo make yo saurunge ngerti dhewe ki yo isek tanda tanya. Tapi giliran wis mak nglakoni dhewe ngene iki mau, yo heran kok ngerti ngono. Kok ngerti nek mak ibarate kaya ngene ngono. Bla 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 ngono ya pemirsa. Terus mari kuwi si bapake mau yo ngono. Wetenge mak dibuka dikeki body terus muni wis iki engko nek wis tak tata lak penak kaya ngono kan. Engko rak iso lega. Terus intine ya make kaget karo turun beruk karo lambung mungkin kasep pemirsa yo. Jadi mangane kan klendran.
Dadi ora iku. Dadi ya wis terus dipijeti. Walah muni kabeh pemirsa dari ujung kaki sampai ujung kene lho. Iki mau dibiateng nganggo anduk pemirsa. Mujur terus dibreki sikilku dibreki anake kan. Langsung diuwel-wel anduk dibiateng kok kretek. Rasane iki saka sikil lulur ngantek tok dhuwur melok katut kabeh. Aku ngantek Masya Allah. Penake kaya ngono. Terus iki lho pemirsa. Aku terang gumun iki mang pemirsa yo. Bener-bener gumun mae. Awake mae iso muni kabeh pemirsa. Wah, iki yo pilek, maaf. Iki buk mengkurup ngene, diongkek ngene muni kerutuk. Buk perempas. Padahal iki buk iki mempraktekkan yo, soalnya ndek mau kan ada musik jadi mae nggak ngambil video. Ngene langsung keretek. Terus sisih sing kene buk ngene miring. Langsung dipencet ngene mau keretek ngono. Iki tangan pemirsa. Diongkek ngene ya mau keretek. Sing kene padha ae keretek. Terus digenten iki diongkek mengguri ngene. Keretek. Mulane aku heran, Masya Allah. Kok iso muni kabeh? Sikil iki lho pemirsa, sikil ngisor. Ini dipedhoti anake wis muni. Wah, maaf, pilek. Padahal mau dikeretek ngene. Langsung muni keretek. Giliran karo pake yo dibatek ngene muni keretek. Dadi awakku iki mau nek dibilang anu yo rempo pemirsa cara menawa wis peyok kabeh kasare ngono. Dadi aku ki mang terah ngrasakno penak banget beda karo pas pagi mangkat karo wis mulai pijet. Dadi yo Mbak Yanti ngerti gak sia-sia juga mae wis didudono rono. Terima kasih buat Mbak Yanti yo. Jadi wis tak tutup sakmene videone mae yo pemirsa. Sedikit cerita di waktu mae pijet. Dukune iki yo ndagel lucu pokoke pemirsa. Ibarate piye yo? Grapyak lah pemirsa. Jadi seneng saramno dipijet karo karo cerita karo ngobrol kaya ngono. Ya wis nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mak kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok bayu kali. Agung koyo ban segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.